عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati kepala desa Tanapi kang mewakilinipun. Uga ingkang kula hormati Bapak calon dewan Kang Anas kang sampun hadir datang tengah-tengah kula lan panjenengan sami calon dewan Partai Golkar. Alhamdulillah hadir bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Sebenarnya mamung Isrone bae, cuma karena di Indonesia wis dadi Isra karo Mi'raj ya wis lah kari niburi bae. Bakal wis umum ku bagian salah ya wis dibeneraken bae wis. Ya kenapa? Karena peristiwa yang terjadi di dalam Al-Qur'an itu adalah peristiwa Isra. Adapun Mi'raj niku ulama masih beda pendapat. Jadi wong memungkiri Mi'raj ora dadi masalah. Paling hanya sekedar sampai dengan fasik. Tapi ketika memungkiri Isra itu bisa tercatat jadi manusia yang kafir. Nah, karena sebenarnya menjelaskan Isra Mi'raj ku wong Sleman ku ngundange kiai. Bareng mah Hasan Wahyudin kongkon dadi kiai. Nah, aslinya kiai itu tuh yang pun mas sampean sing ngarani. Da baka wong dadi kiai manggawane ka tasbih, da baka wong dadi kiai ku ngajine kudu bentas kabeh. Ulama masih nggawa HP. Ya, da baka wong dadi kiai nganggone sorban. Kiai iku manusia sing wis bisa ngasoraken ning aban-aban. Nah, kula masih nganggo selendang. Seselehe santri kadang-kadang ilok bergadang. Ya. Kan kaya ngapa aja kang wong dadi kiai iku nganggone jubah, wong dadi kiai iku beli kena ujug beli kena gegabah. Bareng kula masih nganggo sarung sasar susur gula ti warung. Ya dadi bokat keterangan Isra Mi'raj kurang lengkap kah ya nyuwun agunge pangapunten karena kiyen kula lan panjenengan sami bareng-bareng belajar kulane ya masih belajar da kepopo mende dadi kiai iki kongkon wong Sleman. Ya kan diundange Al Mukarram, Al Ustad sing ngawit sore ora dongol teka. Ya kan selamat datang Kiai Haji Hasan Wahyudin tempo dongol. Wonge macam konon-konon baik. Ya ana sing konon ora ya. Iya ana manis sing glendek biang jirata ganteng jis. Ya anak terus bener apa ya buat di kamar udah kula mancing menek wake sing bisik-bisik cici enom cek kiai ini bukan kita mencek kiai kita tua cetak lak tok iya ya krungu aja kita nih yongan enggak iya wis alhamdulillah wis kun mau jare sampean ngarani kiai ya kaderga sampean sing ngarani kula ne dhewe sing ngawik bengen kula blilok ngarani kula kiai. Kula wong biasa mung rada bisa ngomong konon bae wis. Ya alhamdulillah apa maning kiyen wong Sleman ngulu Rajabane ki. Lho kenapa? Ya kan tanggal 1 Rajab ki bengi kiyen. Tanggal 1-ne dina Sabtu. Iya ana sing nanggalaken dina Jumat ya. Ana tapi umume kula lan panjenengan sami tanggal 1 bulan Rajab dina Sabtu. Kenapa Kang Sabtu? Ya karena rumusnya mekonon kin tahunnya tahun telu. Ya kan Rajabnya kan kepitu, berarti bakal kepitu ku loro. Maksudnya Kang loro ditambah telu berarti 5 Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Konon Kang ya iya. Lah maksudnya ya ning Quran, ari ning Quran mah dikandakaken secara global. Inna iddatasyuhuri indallah isna asyara syahra fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun
Haram. Inna iddatash syuhur, satuhune jumlah hitungan bulan. Ya, isna asyara syahra iku ana rolas bulan. Indallahi munggu Allah Subhanahu wa taala. Ya kan, fi kitabillah kang kecatet ning kitabe Gusti. Nah, cara ngitunge priwen? Ning kene wong tua kula lan panjenengan sami duwe tatanan hitungan kang simpel. Ngitungnya priwen ya Kang, ngitungnya wong tua bengen ngumpulaken taun iki ana 8 berarti perputaran iki 8 tahun. 8 tahun cara ngitungnya priwen ya Kang, nganggone jimaluto. Tahun pertama siji, tahun keloro 5. Kenapa ya Kang 5? Ya karena tahunnya tahun he. Tahun ketelu tahun jim. Ya kan nilai happy raja kang jim bakat jim telo sing endi jakang alif siji he 5 jim telo diwaca kitab abajadun alif siji bak loro jim telo dal papat he 5 bakal beli ngerti meneng lah ya iya karena rumusnya makonon jima loto patro 6 lo siji 5 telo itu papat loro 6 telo wulane rolas nganggo rumus turo luma 6 jiropat mato jilo rumus gelise ramjiji parluji wal patlu belajar sakane ya supaya apa supaya bisa ngitung konene Ramadan ya Kang tanggal siji nih dina apa ya kari ditung surah bala mulut sili mulut jumadil awal jumadil akhir rajab roa puasa tu ro luma 6 jiropat ma berarti 5 karo telu berarti tanggal siji Ramadan dina Selasa bisa aja ao delengan tanggalane lah lah keyakinan rumusnya lah siapa sih gawe rumus kuwen wong tua kula lan panjenengan sami sampeyan belajar ilmu falak suwen-wen mah hitung beli katamu wis enak hitungan kin gelis gak kayang konon gak beli bisa wis beli bisa ngotot ngajake tukaran iya beli lah apa hitung kader kabedina ku je bagus Ahad bagus Senin bener iya bener Ahad bagus Senin bagus Selasa Rebo iya bener kabedina bagus mung bagus kanggo sapa blesak kanggo sapa yen wong tani harapan pada tandur kurebyok jagote udan bagus bagus jare sampean wong tani takon wong dagang es lah makane lah ya iya kabedina bagus tapi bagus kanggo sapa blesak kanggo nah makanya wong Jawa belajar ning hitungan karena antara rolas bulan kang mau ya kan bahkan ning kitab Allah Subhanahu wa taala minha arba'atun hurum di antara 12 bulan itu ada 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu salah satunya inggih punika bulan Rajab salah sijine bulan Rajab iku bulan kang dimulyakaken ning Gusti Allah bahasa Arabe arane syahrul haram syahrun iku bulan haramun iku mulia tidak kan haram kudu tidak boleh ya beda maning pun mah iya tapi bakal umumnya makna haram iku mulia. Kenapa menjadi tidak boleh? Karena sesuatu yang dimuliakan pasti banyak larangannya. Masjid tempat mulia, tajuk tempat mulia pasti akeh larangan ning jero. Tajuke pasti akeh larangan ning jero. Masjid jadi sesuatu yang dimuliakan biasanya banyak aturan atau aturan termasuk kula lan panjenengan sami wong Islam pengen dadi mulia ya kudu nganggo aturan. Mung kadang-kadang kita wong Islame begitu dadi wong Islam karena akeh aturane kok siangel temen jadi wong Islam kakek aturan mekenen bloli mekenen iya ble nah terus ya Kang lalu apa ada di dunia ini hidup yang tanpa aturan jamaning dadi wong bener karpe dewe gak ana aturane
Masa jangan serok bokat beli ngandel mangkat mengbes pengen nembang bayar beli aturan duduk. Wah pengen dibaturi ning PL duwene saya ketua PL lah ya bakasih nomor 200 kan terus menang aja pendelak-pendelik meni maning kinki ya kamu ngausin ning kono sing mupai kabar kader maune gua 300 JPL kun mah iya kan. Duh, maksudnya kenapa ketika kamu diatur dalam kehidupan, dalam tatanan, dalam kemaksiatan, engkau diadakan aturan, kamu tidak pernah menolak dan tidak pernah merasakan keberatan. Tapi kenapa ketika Islam sing ngatur, layane abot banget. Halo? Iya boleh? Ngongkon sembahyang yo ya waya pemulai, besok sembahyang awan. Akhirnya orang sembahyang mulai beli loh kekku si jeneng Islam aja akeh aturane jora esuk-esuk kudu tangi sembayang kacak kocok mesti kaya bebek bae jere ya iya nah iya ketika diatur ning ajaran agama Allah Subhanahu wa taala prangsaku abot banget padahal Allah Subhanahu wa taala gawe aturan kehidupan manusia tujuannya apa? Tujuannya adalah menjadikan manusia itu menjadi makhluk yang mulia. Makanya wong sing anut nurut datang ajaran agama Islam yakin uripe dadi wong mulia dunia sampai akhirat. Tapi nalikane wong ora nurut ning aturane Gusti Allah yakin dilelece ning wong. Onene dadi bahasa ajak-ajak kuwen ya sirah. Ya karepe dhewe Islam ngorilok sembayang jokon. Benar? Ya tapi bersyukur juga lah alhamdulillah wis dadi wong Islam priwen-priwen ka ora. Alhamdulillah da Sleman ki Islam kabeh. Benar? Wis tak cek mau wah penduduk Sleman Kidul ternyata 100% beragama. Alhamdulillah itu menurut data KTP. Dan maksudnya jangan iya utamanya kan Islam dikit. Adapun bener tabligh yang pun mereka iya pan kiri lagi didandani gini ora supaya radakan bener tapi bakal utamanya Islam dikit yang bini cuma Islam kok jangan orang sembahyang orang puasa lumayan kamu jejak gitu kan lumayan sih sing dikriwi bukti nih agama Kristen beli bisa manji Mang Sleman kenapa Mang Sleman kebek wis bener termasuk sing beli sembayangnya beli termasuk berarti anak anggone beli sakane wajah belaga dikit tuh ini saking kebeknya dikit ora ya wis kebek Sleman Islam KB alhamdulillah terus Pak wong Islam mah pengen sembayang masa Jepang tapi tajuk sepi baik ya date kun mah ya tapi sejati nih wong Sleman Kidul orang nana wong sing beli pengen sembayang kabeh pengen sembayang kabeh kenapa beli nglakoni durung kiyeng benar wis bakenlah kita survei bila perlu ayo takoni siji-siji sing ora sembayang kenapa Pak ora sembayang kayane lah jawaban beli pengen mung durung tipis ya sekarang kita mah tipis-tipisan bae dikit lah iya dudu mung sembayang durung kiyeng buktine bakar raya kebek kabeh masjid berarti pengen sembayang beli mung kiyengnya kan gak usah tahun sepisan bocah kun alhamdulillah ya tadi cekan standaritas satu awalnya apa wis Islam dikit bakal wis Islam kok kari didang-dangani weruh paham maksudnya ora kudu kandang ning Sleman wong Islam kudu sembayang 5 waktu weruh kabeh mungkin yang beli lebak kuning ora kudu sembayang 5 waktu wajib weruh kabeh yen subuh 2 rakaat weruh zuhur 4 rakaat weruh asar 4 rakaat weruh maghrib 3 rakaat weruh isya 4 rakaat nglakonane lumayan weruhe bae dikit daripada batin hilang
Lo ngana wong Islam sing ora weruh sembayang subuh pirang rakaat. Wis karuan lagi mabok pengen ngentong tajuk bojoku. Wis ngentong tajuk pengen adan kedik bojoku. Iya kan sing ngopeni tajuk wis lagi ada macam-macam. Karep apa mene-mene bayang di subuh jero kene. Ya durung bayae dikentong jam 3 gini. Nah engko subuh masa tengah 5. Dadi enteni kene. Ya wis sirang enteni baris layak. Iya akhirnya tugal gini pengurus tajuk sirah warap sembayang subuh kok encang bakas subuh ku pirang rakaat lagi wong arep ucap betok go siap telu coba bakas subuh tugal beli pengurus tajuk oh ya kalesan sirah mene-mene ki arepan dolanan wis ngali akhirnya ngali balik wah ya balik 4:30 santri pada mangkat bocah Sleman ki mengtajuk ning tengah dalan di stop arep ndi sirahku arep mengtajuk anapa mengtajukku sembayang subuh jendelamane wis kok dikit tak takoni napa subuh ku pirang rakaat iki wong santri jadi takoni weruh beli weruh ning endi tiga bakas subuh ku 2 rakaat apa jare bocah bapak wis balik ka maning lah apa riang sing telu be bluli justru nang kono sira maning mung loro nyen diterima mau riang ning kana subuh ping telu ku bluli justru sira maning mung loro jadi ya kang ora nanan ning Sleman sing ora weruh nyen subuh 2 rakaat waktune sedurunge srengenge metu weruh alhamdulillah itu kehebatan wong tua kula lan panjenengan sami nanduraken akidah kang arane ajaran agama Islam sesleman kok usulun di Jakarta bakal Sleman kan wong hebat Islame rombongane Bui Jumirah iya lah nih siapa Jakang Bui Jumirah asale sing ndi ngundang maning kotak jelasaken kin malah Isra Mi'raj kandhane gitu mah iya asale sing dikaitane kapan waktune kapan ya bakal Bui Jumirah kan zamane lagi gawe kali kah iya kali iya zamane Nyi Gedeng bungkok ning kene ku sapa Nyai Jumirah pengawale Nyi Pandan Sari asale sing di juara ngundang maning kok iya kan dadine laris kunang mekonon wah penasaran juga begini iya pengen ruru sejatine Bui Jumirah sapa kenang apa diarani blok Rui iya awite pirwen undang maning malah jelasaken Isra Mi'raj ya kan tentang keutamaannya bulan Rajab alhamdulillah dan sing wit sore jika ditembangi menek rada serius dikit ora ya ada pun mana guyon maning wis biasa deh kader ora ya alhamdulillah dadi kan dadi kula lan panjenengan sami wis bersyukur alhamdulillah ternyata masyarakat desa Sleman Kidul kabeh ngopeki ajaran agama alhamdulillah dadi kan wis tinggal alon-alon priwen carane kang durung kiyeng kira-kira mulai pada kiyeng kang wis kiyeng kira-kira tambah kiyeng ini proses yang harus kita lakukan di dalam kehidupan jare bahasane wong tua priwen carane kira-kira banyu bening kena iwake wis sing penting mah iwake kena kabeh ya diportas tapi kan banyune butak jagate ruwet ngampret dengan wong dipaksa di kabeh sembayang tampilingi oh ya geger jagate lah ya iya bakal wong tua bengen subhanallah duwe cara ajak-ajak dididik diajar kening anak putu tapi anak putu nela kasih nganggo sejak wong bengen ning Sleman ning Jabat Dermayu ning ngendi bae iku bakas sore Jumat ya bakas sore Jumat ku gawe subuhan ning Pedaringan Pak kelingan beli Pak kelingan bengen kun mah ingin mau bisa jeboro subuhane Pedaringane belangka iya nggone ember mending ember mendadak bae majare mah
Iya, apa maning tanggane ngrungu tanggane kok sore je tahlilan wis aja bedhek maning sih. Iya ora ya. Iya dadi wong bakal wong bengen sore Jumat gawe suguhan jabure warna pitu ana tumpenge iya kan sing sekire dikapir-kapiraken. Oh itu bagaimana Kang? Lah wong gawe suguhan. Loh maksudnya lah lawan sampeyan yang nurut insyaallah wong Islam ki sehat kabeh. Loh, apa urusannya jangan kesehatan karo suguhan ya sok bae sampean bayangaken. Wong bakal gawe suguhan ya punten sing bener. Kadang-kadang gawe suguhan ku karepe dhewek, gawe wedang seprapat gelas. Iya ora ya? Iya, wedang kopi seprapat gelas, wedang manis seprapat gelas. Tumpeng, puncet boro-boro segegem karo jempol sikil, gede jempol sikil. Puncet teko. Iya, jabur warna pitu nih, jejak pitu renok kabeh pun. Terus disuguhaken, angko sapa jek anu jeng nyuguhi buyut curongati buyut irama ningin doyana. Ira dewek sing nyuguhi masa koluah kun. Jadi syaratnya priwen, syaratnya bakal gawe suguhan ku aja paduan bae sing jejeg. Iya kan, wedang putih segelas gede, wedang manis segelas gede, kopi segelas gede, susune serok, jabur warna pitu ya sing rada hebat, martabak telur, martabak kejo, tarowi, iya kan apel, jeruk mandarin, kelengkeng, anggur, tumpengnya sing gede, bila perlu manggang ayam, beli kuat manggang ayam, bandeng, beli kuat bandeng, dadaran dok tapi sing gede. Iya. Sore Jumat digawe kono pinggir pedaringan ya terus dikebeli menyan bari apa aja kan dikebeli menyan bari aja mampu apak kumahku lu kenapa? Karena umat zaman bengen orang nganggo bajaringan nganggone kayu terus musuhnya kayu sing paling berat arane bubuk bisa hilang bakat terus-terusan dikebuli krungu itu urusan jin setan berkayangan gini bahkan wong nyulut menyan geger apa itu menyan kafir sesat ya apa urusannya akidah karo obong-obonganku ngembari apa aja kang ngembari aja mambu apa bari aja ake lamuk hitung-hitung aromaterapi seminggu sepisan serok kameran kian umai diubengi kebuli menyan bari apa kayune awet aja keserang bubuk saja mengjin-jin dikit kadoan di kakandaki wong tua kita ki hebat ya pun suguhane jangan bari apa ya nalikane wong Islam nglakokaken perkara model kaya konon ya sehat ya jelas sehat da mayoran seminggu sepisan oi iya beli lo yang bene cekang hari konon meje bosen ngekaken ning tangga ari suguhane bener marebutan tanggane mongso teh suguhan warna pitu remek kabeh tapi bakal suguhannya apel, jeruk mandarin, lempar mengtangga, siap beli. Oh, terus siap bae itu kemuraku. Lah ya iya. Jadi itu cara hidup sehat saking wong tua tulak lah dengan cabe. Sok seminggu sepisan wong Islam mayoran. Ya. Iya terus sulet menyaneng kono terus waca ora kana dongannya ka Bismillahirrahmanirrahim sepiring ngaturi wong sejeron yang omah sejaban yang omah sepiring maning ngaturi wong sejeron yang karang sejaban yang karang sepiring maning ngaturi sedulur papat kali papancer dina pitu rolas wulan windon takran yang tahun 5 kang jejemi mbok batin bapak gamang sapala di kamahulmu apa judul apa menang mangsa ngerti ya lebah kinki apa kinki metode dakwah saking wong tua bakal ngajak wong aja cangkeme bae kuduane sepiring aturun wong sejero ning omah sapa ya itu wong sejero ning omah iku sapa oh ya iya wae kita rabine anake putune mantune aja ngomongnya bae mangewo ki madrasah beli madrasah beli tak belanjane won arane sepiring makrek surako ados anak putu kongkon bubar kabeh dhewek endengak nonton TV ana ning kene si makonanku tak wong iki lebanti lang dodoke bocah kaya kene
Wari anake dibubaraken kabeh kongkon nang tajuk dheweke ora ndongol-ndongol acan. Dadi ustaz kongkon ngomong-ngomong anak ira. Hei. Nang ustaz kene aja wani ngomong kaya kene iki. Jobrak konene yang mebalik ka drentes kieu. Mari anake kongkon mangkat meng tajuk kabeh dheweke ora dangal ora ndongol. Anaya ning kene sih. Ndak bari krungu tuman manusa kaya kene iki. Lalu wong tua ya wong tua pengen mah orang ngomongi orang ngumbangi. Kenapa? Karena wong pengen nganggone rasa. Cukup disindir. Karo apa sih kang nyindire? Wong tua pengen gawe alat kesenian sing arane kendang. Uru kendang. Sandiwara ning wayang kan anak kan kendang. Maksudnya delengan Pak, bakal kendang sing cilik-cilik pating jerngup. Hari kendang sing gede manggleleng. Iya ku delengenku hari sing cilik menjenguk bae ora kunku sing gedene manggleleng beku kendangku wah punten ki ya punten kita malaki kanda kendang ki dikaja tersinggungan wong kuwa kader kita malaki kanda kendang dak kendang sing cilik menjenguk bae dengan kun kendang sing gede manggleleng maka nega kendang cilik ditabuh ya paling ditabuh ke dhuwure bae keplak iya beli ning sore ditabuh beli dak ketutupan ora tapi bakal kendang sing glelek udu ning sore dikampleng ning dhuwure di maksudnya yang sing aran manusa ana blenake ana blaine ana sang sarane ya mending hari wong dodok masih dhuwuran ngeplak ya anak belai ya beli pati nemen tapi bakal sing leleng ditampek kayak sing sor ditampek sing dobor ditampek sorbet titinana ya kadur durung lah jagat corona kakelingan beli ngekaya kangelan dagangan nembe buka dibubarakan taruh nembe dipasang di kuku di maning mekaya semono kangelane luru duit kange iku aya bantuan ora uli pisan apa dudu tampakan sor dubur iki ya kakek gelalang geleleng sih ya makanya jengukan iya jadi wong tua kula lan panjenengan sami bengen ngajak bukan hanya sekedar ngajak tapi dikaspro kita ayo madrasah beli madrasah beli belanja ya esok sekolah beli belanja ya iya kau bakal wis bisa ngatur wong sejeroneng omah sejabaneng omah nembe nanjak ngaturi wong sejeroneng karang sejabaneng karang siapa tangga batur sedulur aja ngongkone bae jejelana dikit oh non esuk-esuk sarapan dereng yo sarapan karo kita iya kok kita panen wak nyicipi beras anyar kok kita ndak duwe rezeki wak sarung engko apa sarung kok sembayang engko kemul makena iya beli iya dibelanjani serok hajar setahun be mekono engko bakal wisoli setahun terus ajaken ayo gawa batur anak kita mengtajuk serok bisa ngomong-ngomong dulu bisa nolak dulu lah ya buat datakin ganjel lha makan wong pengen dicocok bega calon dewan ki kudu akeh nyak-nyak di desa kan gak ada pengajian ku tekan dengan ora udah bokat penyumbang oh kon nenek kita makene ndaranane kampanye kon nenek anu jangan anak kang anas ya kampanye ya ora kampanye wong sing katon kiyen ora ya udah bakal kampanye mengajak kan ayo mangga masyarakat Sleman pilih kang anas lah arane kampanye contohin makin nih iya duduk kampanye ya maksudnya jangan yang sing arane ngajak beli kena cangkeme bae kudu ana nyak-nyak ayo sembahyang dheweke ora lok merojol jelas biji sembahyang wayo kelanti mojo kelanti dhewek juriang tapi bakal kita nih sering wah we kaya nih kongkon beli melu jamaah abot beli nakan juga apa ya bokat mandek beli subsidi nih ki esuk sarapan udut nyanding udu ya enak segini masih anda beli apa model maya kono masih anda beli halo
Kari ngancin-ngancine bae kun mah. Ora sembayang kafir neraka. Oh yang ngajine kebubar ukurane Gus Ro. Ngaji neraka kabeh. Pada pating klius balik apa balik neraka kabeh disirah. Lalu maksudnya sih kan, model metodologi dakwah wong tua kula lan panjenengan sami hari ini semakin habis. Nah, makanya dielingaken kelawan peristiwa Isra Mi'raj, masyarakat dikumpulkan. Tujuannya apa? Tujuannya ngaji. Kenapa? Karena bagena oli sana masih kurang siji. Maka diarani ngaji. Sembayang, tapi beli ngaji kurang siji. Kenapa? Syarat rukunnya beli jejeg. Puasa, tapi beli ngaji kurang siji. Makanya diarani ngaji sangaga masih kurang siji. Wes ngatening kita mesti bambang sak ketemu apa? Iya, jadi ngaji ku sangat kurang. Untuk apa? Untuk menyempurnakan ibadah kula lan panjenengan sami. Tidak ada kata lain supaya kula lan panjenengan sami ngaji. Nek Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajakan. Kenapa? Karena Kanjeng Nabi betul-betul tertekan dalam kehidupan dunia. Saat kang paling naas ku ning bulan Rajab. Ya kan makanya tahun pun diarani tahun huzn. Ya kan sanatul huzni. Tahun kesusahannya Kanjeng Nabi, tahun kesedihannya Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena dihabisi semua oleh Allah Subhanahu wa taala. Wis karuan ning Mekah wong setitik Islam. Iya kan, sing jamin keselamatannya Kanjeng Nabi di kepung selamat bani selamat. Siapa? Mamang Abi Thalib. Iku ning taun kun Abi Thalib langka. Ninggal dunya ada ya wis lagi. Digeruduk preman Mekah gadang. Iya kan? Wis kuwen Kanjeng Nabi hebat dihormati. Kenapa? Istrinya itu saudagar besar. Bos wah. Maka bos kupawongane akeh. Bareng berabine ninggal mani. Abu Thalib ninggal, Siti Khadijah ninggal. Bayangin. Jadi Nabi sengsara Pak. Apa mending dika Nabi duduk, wali duduk, kongkon je bahagia wis. Warang harapannya kita kan urip kan iya dunia anak sawah amba mewah anak-anaknya pada nurut rabine nurut ada nggak ada itu hanya ada di dalam dunia hayal. Wong hayal anak makonan anak tapi dalam kenyataan hidup nggak ada. Langka serok ngendi wong sugih hebat anaknya melunat ruwet urusan bolak-balik kantor polisi Pak. Iya memang sengaja supaya apa jangan ya supaya aja jadi uang belakang pinter profesor doktor anaknya goblok diliblok supaya apa supaya aja belakang si Rafiter anak kira goblok. Berarti kamu tidak bisa memintarkan orang lain. Bukti ini anak dewek goblok. Ya kadang-kadang Gusti Allah gawe wong aja belakang aku mau kono. Lah iya digawe anaknya luka-luka. Iya wong hebat, wah dunyane akeh. Kok kenapa bari aja sombong? Ya digawe rabine karepe dhewe. Boro-boro ngurusi laki senam bae menti-menti. Wah nang HP aktif TikTok kan. Usah selingkuh latih ini wong dikane kemana. Jadi itu cara Allah Subhanahu wa taala termasuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya untuk menghibur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah tunjukkan kekuasaannya. Kekuasaannya kita beli alam dunia. Yo nanjak digawa ning Gusti Allah. Makanya subhanalladzi asra bi 'abdihi laila. Maha suci Allah Subhanahu wa taala yang sudah memperjalankan hambanya. Asro itu perjalanan malam. Jadi bakal di ngarap memangkat bengi asro, bakal mangkat sore amsa, bakal mangkat rada awan adha, bakal mangkat esok asbaha. Bisa nak kabeh di ngarap mah. Bakal kita mah ya semiang beli ora. Miang penting pasar. Bakal ketujuannya beli miang merad. Mbu je merad nundi beli mantok-mantok.
Iya ya bakal Kanjeng Nabi mah Isra Mi'raj, bakal kita kan Isra Mi'raj. Iya ya Mi'rajnya kan karepe. Iya. Berarti diangkataken ning Allah Subhanahu wa taala minal Masjidil Haram kang ana ning wilayah Mekah ilal Masjidil Aqsa. Secara akal beli mancing akal wah. Lamun numpak onta bebo bulanan. Sing Masjidil Haram meng Palestina numpak onta ki beli cukup seminggu. Bareng kuwon mung sewengi. Ini enggak masuk akal ya, masa mancing akal lah bakal diukur ya karo kita. Dong kita ora. Lah ya iya ya tapi bakal ning Mekah angel kandane. Tapi begitu mancing Jawa wis ora aneh. Karena ning Jawa mah wonge wis biasa sakti. Wis duwe ajian bumi segandung kacok melesat atuh. Wah iya, dodok sedakep sinuku tunggal caplas bisa ngilang. Iya kan? Wong bengen, wong saking ngake sing bisa ngilang. Lah siapa? Sing ngake utang banget, Sro. Pinter ngilangnya, yakin wah. Orang waca ajian maning bocah pun. Durung suwe dodok iring-iringan begitu anak mantri bang libat diliriki langka. Kan bisa ngilang bocahku. Iya ya sing bisa ngilang ya wong bengen sing asli ngilang ora. Iya saking ngilang sote gara-gara kaki nutang. Iya ya akibatnya kan sunai Kanjeng Nabi. Budayane wong tua ditinggalaken ning anak butuh. Bengen wong tua bakal duwe tamu ku birake beli kira-kira. Kenapa? Karena masih mempunyai prinsip tamu itu adalah rezeki. Benar? Lah bengen barang sekian mana tamu gedintip dikit. Malah majare mah kongkon anake delengan nok sapa. Anake balik maning mantri bang waran semane langka. Ya, iya, mengen tamuku bersyukur baka anak tamu sekian, ya pilih-pilih tamu, baka sepatuan gawane motor nyangking etas waran langka semane kok. Anak lempeng, anak jendok mana, embu jejare mana, kongkon wara langka aja. Yang manusia zaman sekian subhanallah, duwe laki beli permisi ning laki nih, ya. Bapak diajak makayam ayo bu dagangan karo kita dagangan pun mengko jewawaran yang wong lanang dikit awet beli benar iya posisi bakal diajak usaha makanya wanita soleh izin dikit permisi dikit jebokat wong lanangnya bloli kuji ora barokah iya bakal diajak usaha makosi permisi dikit tapi bakal ditawani utang anak permisi nih dikit boro-boro permisi mantri banget diwara konene aja wara-wara lakinya kita aja ya konene cepo wis nagi aku aja mengumah ning warung kunbe jora konene aku setorannya aku titip nang kono iya wis meneng buat dikajang gelatin wong sing tekandak akan menderekin ki dikane digelati bangsa ketemu wis iya lah ya iya si baka waya usaha wawaran laki dikit waya utang beli wara-wara maning laki ini begitu dibuka dulu ketemu 100 juta baik utang anak nih gini semua konon kok lengkap temen kok sini gini kok lah makanya Kanjeng Nabi ketika di Isra Mi'rajakan ning Mekah lah kasih ngandel tapi begitu mudun ning tanah Jawa alhamdulillah wong Jawa wis biasa dengan ilmu kesakten apa maningkin kersane Gusti bakal Gusti Allah sing ngendak wis lapak sing angel kenapa ya karena kula lan panjenengan sami wis digambaraken di dalam kehidupan ditembangaken dirongo maka ora kana gambarane wong urip ning alam dunya umpamane dalang sing lagi cerita langka daya langka upaya terserah dalang sing duwe kuasa pinter kita ke nembang yoyo mah calus wae apa sih bisa nembang ya menguntung kita membeli dari biduan deh nah ya iya ya masih payu nih panggung gini ora ya lamun kita nembang tewas calus ukurannya kan
Ora lo ora dadi penyanyi, kita mau wis. Iya dadi penyanyi nembang berawak-berawak wis karuan sawiran langkap bocah mabok kabeh. Ruwet. Yang alhamdulillah blilok diresi. Lah kok pengajian jeribut durung ana ning ngendi beka. Ya alhamdulillah. Jadi jangan lihat bahkan ning alam Indonesia, Jawa wis beli aneh. Kalau Tuhan yang mengendaki apapun bisa terjadi. Maka kita nek kudu ngandel, kudu yakin, kudu percaya. Karena siapa? KB sing kuasa Gusti. Kita hanya wayang-wayange Gusti. Jare Gusti Allah nyublek mangsa urung. Jare Gusti Allah sugi mangsa. Oh tapi kenapa jangan kita sembahyang baik, puasa baik, anggar baik melarat kayak dia bokat bagus ya, dadi wong melarat. Loh kenapa jangan? Nggak karena yang namanya kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Apa begitu sampean didadekakan wong melarat? Apa diarani Gusti Allah sengit ing sampean? Durung tentu. Bisa jadi itu adalah bentuk kasih sayang Allah. Kenapa? Ya karena dongeng melarat rada bener. Alhamdulillah. Oh iya dong melarat ori ilok main, ori ilok mabok, anak organ beli melu nyawer, ada beli gablek duit sih. Jadi apa yang Allah berikan itulah yang terbaik. Tapi bakal wong melarat mejakam sengsara, mencari siapa? Apa bakal jadi wong suki pasti bahagia? Durung tentu juga. Bukan beli ngandel ayo dolan nang rumah sakit mitra yuk. Ning kelas VVIP, kenai wong suki ta wong melarat? Bahagia beli ngerinti bae malah si ngakak-ngakak bengi ki melarat sorok diteni sorok. Lah ya iya, tapi urusan bahagia lah kakaitan sugilah kakaitan melarat. Bahagia itu adalah hati dan pikiran, baka hatine tenang, pikirannya tenang, bahagia mangsa burung. Buktine begitu tekang pengajian ngakak-ngakak bae sih. Bahagia beli Pak. Bahagia ya ada pun tekang umah putek maning resikone kun. Lah ya iya, jadi cara berbahagia itu bukan dengan kekayaan, bukan dengan kemiskinan. Wong miskin bisa saja, malah bakal sing ngake bahagia lagi wong melarat. Wah. Iya kan? Tengah wong ora mikiri apa-apa, nglak apa-apa aja. Lah serok wong melarat sing ngawit sore tekan ning kene, blados wong melarat. Ana beli sing melarat iki. Oke, iya kan? Wong melarat teka ning pengajian, serok. Begitu tekan pengajian, kaget. Umat durung dikunci. Sasa beli wong melarat. Sasa beli. Ya wis nyantai. Nya saya apa? Maling goblok manjing umakun. Ya ini umai laka apa sih? Laka TV, laka motor, ane sepeda siji beli kuat nambal pisan. Tenang beli dodoknya. Tenang, saya enggak orang dikunci keterjakat bengi lah kayak mancing. Anteng kan? Surak wong sugih sing dodok ngene. Dau kasrok kuncine kelalen. Dodok ngene terbalik maning. Oh ya tekang omah ora ya teka semobil. Yung laka wonge maune dadi ditaruhe ning emper, mene maning beli. Pawongane ning kene kabeh dadi laka sing anjingaken sampai tekang esuk turune ning jabatan ning jero. Atis beli. Dirubung lamuk beli enak kayak konon kok menang kanggo ngeneng-ngeneng sing melarat dikit gitu. Nah, supaya apa? Ya supaya yang namanya kebahagiaan Allah berikan itu bukan karena kaya ataupun miskin. Miskin bisa berbahagia. Mbengikin buktine sampeyan ngakak-ngakak bae padahal durung dibagi sing calon juga gini. Iya, tapi masih bisa ngakak. Ngakak masih ana harapan calonnya teka jekin mora. Kayak panitia tetap tambahan jekin ke. Lah ya alhamdulillah. Tapi kenapa kita melarat sengsara? Karena kita tidak pernah terima menjadi orang yang miskin. Karena di wong miskin gue enak. Wah. Ana acara pengajian bocah nom. Iya kan? Komunitas KWS kandang wedus gawe acara. Iya kan sunatan masal mupuk seseleman ki ora. Sampian wong melarat beli nyumbang diseboti beli. Geger beli. Napa melarat je pantes joro nyumbang kok. Aja maning nyumbang meni nggo mangan bae. Enak beli dadi wong melarat. Ora nyumbang beli diomong-omong. Tapi serok sampiane sugih, wakaji, terus wana pemupukan, kuwi ku ngupaye 10.000, geger beli. Sugih gaji medhit cukup.
semono acara gede nih nyumbangi cecat bae. Nah makane bari aja dikandak nang wong wis melarata bae wa. Lah kasih ngandakakenku. Iya. Lah ya iya. Rumah sakit mitra manjing VVIP wong sugih yang nangis bae ning kanane. Malah sing melarat rombongane cari ini dari ingkem pada rundingan suki ki majin niliki makaji yuju ora. Iya rundingane gak ngakak-ngakak ora. Iya jesi lala makaji mah sepi jesi jakatku. Yang bene jem mangkat malah aku numpak elep belar wis aja elep. Mangewan odong-odong jesi. Enak je ora. Kun sing arane mobil Pajero panas jaba jeruk. Ya lah kataru-taru ora ya. Wis numpak kun bae je odong-odong patungan. Bila je 5 ngowuan bolis je. Akhirnya patungan ora kana. Patungan pupuki mangewan. Esuk mangkat ning odong-odong lah kasing prong-ngaprok ngakak-ngakak wae. Encang dijare sira makaji ku lagi apa? Baru paling lagi ih sira meje bisaan jenero kakene kok. Iya. Sedalan-dalan ning odong-odong ki ngakak-ngakak bae. Rombongane wong sugih ta wong melarat. Bareng makaji nih sing rumah sakit di gedog lawange. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kreo. Bahagia ta nangis? Bahagia ta nangis? Iya ora kan. Enak sih raja cabagan melarat ke waras. Makaji make duit kedimpus. Sing gemuyu ki wong melarat ta wong sugih. Iya. Iya, kadang-kadang sing melarat wis kalian niliki orang enggak apa-apa kok sih kaki ngomong. Waras ji, waras. Lah yang lagi dirawat sih ngomong waras. Waras mah balik, no. Kan matakon bari ngemek-mek waras ji, waras. Wis karuan niliki orang enggak apa-apa kader wong ngululu ngomong baru. Bari masjid ku apa ji sing dirasa yang lagi lara ya kerasa kabeh. Bari ngemek-mek apa ji sing dirasa nang ngomong bae kok kajine suwe-suwe aku sengkel ora yang buji ora kerasa apa-apa dasirane orang gawa apa-apa ji. Lamun sing gawa jeruk mah yang kerasa manis mu kecuti ji siraku. Iya jadi kesengsaraan di dalam kehidupan itu bukan karena kaya ataupun miskin, tapi kejembaran yang hati, kejembaran yang pikiran, kesedihan yang Kanjeng Nabi diangkat ning Gusti Allah. Lihat Muhammad. Durung sepira sengsarane ning kono. Ya kan, ketika menyebarkan Islam keluarga lah kasing melu apa ning kono mah bau keluarga, delengen ka Ibrahim. Lah apa bapane sing dagangan patung. Ning kono mau pertentangan karo mamang, karo kakak. Ya. Lah ya iya. Lho kenapa? Ya kan sedulure Kanjeng Nabi ning maka golongannya Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Jus golongan abu-abuan iki. Iya kan sedulure Kanjeng melu beli ning Kanjeng Nabi. Melu beli melu malah menentang ajarannya Kanjeng Nabi. Unku sedulur sing bapak, unku. Sedulur sing bapak akhirnya hijrah meng Madinah. Baka Madinah siapa? Baka Madinah ku genai emboke Siti Aminah. Aminah iku wong Madinah bengen arane Yasrib. Makanya begitu pindah meng Madinah sedulur sing mbok ngrewangi kabeh. Makanya suruh gue sampeyan pada baik mau konon Pak. Sedulur sing bapak mau ora ya ora mpu. Sedulur sing mbok sing ngake sing ngrewangi. Halo. Usung bongen konon kok. Iya kan namanya juga sejarah. Sejarah itu apa? Sejarah itu kejadian yang Allah putar ulang. Wa tilkal amsal nudawilu alinnas. Perumpamaan itu akan aku putar ulang. Makanya sejarah berulang-ulang. Mungkitannya beli titen. Ya kan? Iya kerajaan Indonesia. Ya bakal kerajaan Indonesia ngitung sing Singosari. Bakal Singosari awit itu mapel. Dari mana tuh mapel? Tunggul Ametung. Benar? Nah, Tunggul Ametung dadi raja. Ya kan diadakan pemberontakan. Siapa? Ken Arok. Bunuh Tunggul Ametung. Gleka Tunggul Ametung mati. Siapa sing dadi raja? Ken Arok dadi raja. Lagi enak-enak Ken Arok dadi raja. Ada pemberontakan besar. Siapa? Anaknya Tunggul Ametung.
Ken Arok kalah nang anaknya Tunggul Ametung. Ken Arok tumbang, siapa sing dadi raja? Anaknya Tunggul Ametung. Anaknya Tunggul Ametung dadi raja, mimpin kerajaan gede pada waktu zaman semono. Tapi anak pemberontakan maning, siapa sing berontak? Anaknya Ken Arok. Akhirnya anaknya Tunggul Ametung kalah, sing dadi raja anaknya Ken Arok. Lu iya sobet itu nang Indonesia sing dadi presiden pertama Soekarno. Benar? Lagi enak-enak Soekarno dadi presiden, ada pemberontakan G30S PKI dimanfaatkan dengan cara munculnya surat perintah 11 Maret, tumbang Soekarno. Siapa sing dadi presiden? Soeharto. Lagi enak-enaknya dadi presiden ing Indonesia 30 lolor tahun. Beli tanggung-tanggung, geger gedean ning jagat Indonesia, reformasi gluntung Soeharto. Sing dadi raja siapa? Sing dadi presiden Megawati. Anaknya siapa? Megawati dadi presiden. Pemilihan umum, ya menterine Megawati sing aran Susilo Bambang Yudhoyono dipecat. Akhirnya SBY nyalon presiden tanding karo Megawati. Ternyata Megawati kalah, sing jadi presiden anak buahnya siapa? Soeharto. Ya, SBY jadi presiden 2 periode, ya kan? Nah, iya. Muncul siapa? Anak buahnya Megawati sing arane Jokowi, potel man. Wa tilkal amsalu nudawilu halinnas. Lakian sih siapa ya empu. Lah pilihannya siapa ya sekali milih dewe kan nomor 1, ana nomor loro, ana nomor 3. Nomor 1 Amin, Anies, Muhaimin. Nomor loro Prabowo, Gibran. Nomor 3 Ganjar. Mana? Ya terserah Anda. Orang ini lebih kalau Indonesia pengen makmur, presidennya harus ini. Awit kapan kemakmuran sebuah negeri bergantung kepada satu orang? Jelas? Aja kena menen ngalem wong. Maka presidennya kian jagat makmur, kune malaikat. Sejak kapan Indonesia bergantung kepada satu? Itu bergantungnya tetap pada kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi Islam harus berjaya dalam kehidupan bangsa Indonesia. Nah kalau Islam pengen berjaya, sampeyan milih ya ki wong Islam. Lu kenapa? Karena undang-undang Indonesia dibuat oleh anggota-anggota dewan. Batas sampeyan milih anggota dewane karepe dhewe. Kok nenek undang-undangnya karepe dhewe. Anggota dewan orilok dangal, orilok dongol, dicocok nang 1.000 sih. Lah akhirnya begitu dadi ya kelalen ya ble. Nah makanya sampean wis aja ngotot-ngotot. Karena sebagai rakyat wis ana wakil rakyat, wis diwakili. Pengen apa rakyat wis ana wakile kabeh. Rakyat pengen mangan enak ya kabeh. Wis ana wakile rakyat mangan enak-enak. Lah ya iya. Oh rakyat pengen mobilnya bagus, wis diwakili wakile rakyat ku mobilnya bagus-bagus. Lerema makan gula lan bacada. Jadi ya kan kembali kepada sebuah titik perjalanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai gambaran kita umatnya. Kanjeng Nabi ini dididik nih Allah Subhanahu Wa Taala dengan tekanan yang begitu berat. Wis karuan lagi dimusuhi nih wong Mekah. Ya kan uang dadi backingnya ninggal pisan siapa? Abu Thalib. Backing kedua siapa? Saudagar besar sebagai istrinya Siti Khadijah juga wafat pada waktu itu. Maka diangkat. Jangan sedih Muhammad, kekuasaan saya lebih luas daripada itu. Makanya diangkat Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Supaya apa Jakang? Supaya Rasul bisa menjawab pertanyaan orang-orang sekitar. Kenapa? Karena mitos di Mekah itu tidak ada nabi kecuali turunan Bani Israel. Waktu pun kan nabi kan keder. Kenapa? Karena nabi itu tidak jauh lahirnya di wilayah Palestina. Kian nabi dongol sing Mekah, nabi ntikin. Ya kan? Loh, kenapa? Ya karena yang namanya Mekah tuh subhanallah.
primitif, ketinggalan zaman. Makanya Mekah diarani jahiliyah, goblok beli kira-kira. Kita ngomong wong Mekah goblok darahane anti Mekah maning konene. Nah, memang sejarahnya seperti itu. Makanya mustahil ada nabi di wilayah situ. Ya kan, nah, makanya Kanjeng Nabi diperkenalkan, kamu juga turunan Bani Israel, tapi malah lebih tua. Loh kenapa? Ya karena turunan Ibrahim juga. Karena semua nabi itu adalah keturunan Nabi Ibrahim. Makanya Ibrahim disebut Abul Anbiya, bapane para nabi. Karena Nabi Ibrahim dua anak pertama arane Ismail alaihi salam. Anak keloro arane Nabiullah Ishak alaihi salam. Ishak dua anak siapa? Arane Yakub. Nah, Yakub riyen sing diarani Israel. Nah, catat. Jadi Israel kudu duara negara bahkan yang Quran. Negara Israel bocah karepe dhewek kan langka ning ayat Al-Qur'an. Kenapa? Karena Quran mudun negara Israel durung ana. Jadi siapa yang dimaksud Israel oleh Al-Quran adalah anak putune Nabi Yakub. Karena Yakub ini yang disebut dengan Israel. Bila anaknya Nabi Yakub rolas. Golongane akhir, Nazed, Levi, Benyamin, Yahuda. Konene Yahuda dua anak putu bentuk kaum arane Yahudi. Siapa Yahudi? Bani Israel juga. Kenapa Yahudi dipimpin oleh Nabi Musa? Karena Musanya juga Bani Israel. Turun sing Levi. Levi dua anak arane Kohen. Kohen dua anak arane Amr. Amr dua anak arane Imron. Imron dua anak Musa alaihi. Makanya benjang Nabi Musa kang mimpin wong-wong Yahudi karo Bani Israel. Lah Kanjeng Nabi, bakal Kanjeng Nabi turunan sing Ismail, tua abuna. Makanya begitu di Islam Mi'rajakan Kanjeng Nabi weru sejarah awal sampai tekan akhir. Nah, kelemahan kita manusia zaman sekarang lupa dengan sejarah. Aja sejarah doa, sejarah Sleman bempu. Sleman gitu wah. Pendirinya dari wilayah Galuh. Rombongannya Secaneta, Secabrama. Ya kan? Makanya kan Sleman Secaneta. Secabrama Selieg. Bungsune siapa? Lombang, arane Secayuda. Udah kun priben undang maning bakal pengen cerita kun. Iya saya jenengan itu kin lagi kandha Isra Mi'raj kita kin ngandakaken Kanjeng Nabi kon bakal sejarah Sleman yang kok gawe acara maning Slemane. Abi teh kiyen buyut kiyen priben. Iya kan? Iya ana kali sing hebat gawene Ki Ageng bungko lewat wilayah Sleman wilayah Tambi. Kali apa aja kan ngundang maning. Iya yakin malah lagi cerita Isra Mi'raj Kanjeng bahwa kekasih Allah Subhanahu wa taala mendapat tekanan begitu berat, tapi tekanan itu tidak akan jadi apa-apa ketika manusianya dekat dengan ya kadrene ke Gusti Allah kabeh. Kita melarat semen ya kan sing sugi kemodar kadrekan. Iya kan? Iya kita sing melarat mati sing sugi bakal wis ngadep karo Gusti Allah ya sekadar buntele pada lawan putih. Iya boleh. Ya kan langka bakal sugi ngelok-ngelok kita mah wong sugi mau nglawan putih pengen buntele wis konon. Wis. Bakal wis ngadep ning Gusti Allah buntele lawan putih. Makane ngongkon wong aja ngomongnya bae. Sepiring ngaturi wong sejero neng karang sejabaneng karang kok bakal wis bisa ngaturi wong sejero neng omah sejabaneng omah nembe ngaturi sejero neng karang sejabaneng setelah kun ngaturi maning sedulur papat kalima pancer termasuk kiblate menusa kang papat. Kiblate menusa meja Ka'bah, pancere Ka'bah. Kiblate ya papat lor kidul wetan sing lore Ka'bah madhepe ngidul sing sakidule Ka'bah madhepe ngalor sing sawetane Ka'bah madhepe ngulon arane kiblat papat kalima pancer endi pancere ya Ka'bah. Oh dadi kiblatku papat sedulur papat siapa jare wong Jawa arane kakang kawah adiari ponang gede tali kuser bener ya. Iya, konko anane ning kidung akadang premati. Nah, kidung akadang premati. Among tuwa pan kuasanipun
anakakan sedaya panciptanipun kakang kawa punika kang rumaksa ing awak mami anakakan sedaya panciptanipun. Takon nerakan ya. Oh Sleman, wah pasti weruh nih mau ini lah iya kakang kawah adiari ponang geti tali udah jare wong Jawa ning Islam anak lah siapa kabeh manusia dijaga ning malaikat wa in kullu nafsin lamma 'alaiha hafid. Setiap nafas ada malaikat sang jaga. Siapa jakang malaikate? Arane Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail. Israfil aja kan siram bahkan meta metu ngas itulah Israfil. Makanya bakal Israfil niup trompet kukut duis nah bakal nilangkan sih jadi memang sangat salah Ijrailnya apa nah setiap manusia punya Ijrailnya masing-masing. Ijrail nerima laporan sing siapa? Sing Mikail iki rezeki ini wong kin bis entok sukiki hari banyu segelas terus kun kan Ijrail tak ceprut iya kan ya koordinasi malaikat ke bawah beli main ceprut baik nih man Ijrail arep nyabut takon Mikail masih beli rezeki ini bocah kuon masih ngapa hari 10 maning jehun kok bakal wis 10 kan cabe jorah tapi malaikat langsung ngaro koordinasinya hebat malaikat beli kayak pemda bum priwen koordinasinya dalam nembe dibangun ditetreki mading masang lenteng ya sesak beli orang delong lane ya kan kurang koordinasi beli menerima pasang pipa dikit gau dicor dalannya kader DPR siji kenapa programnya ululuan ya boleh kita ngomong makanya ngaranane sengit konene orang sengit ngelingakan kun mah hari kelingan beli kelingan ya wis ya priwen surah ledeng mampet mati ya wis priwen surah ngancil bayar mada kudu ya itulah Indonesia bobodo rakyat Indonesia modar dewek serok kukuran dia beli daya iya kita mau pilih saya kalau saya jadi begini tak pilih jadi karpe dewek tak pilih maning mari dewek suwe-suwe ini ya makanya aja melang-melang wah Indonesia calonnya kita beli tadi ya kari nyalon maning kan 5 tahun ora suwe ora apa ya boleh makanya gak tukaran maning makanya bakal wae pemilihan menang sakane enggak di kemah geradak gerutuk ono kang anas miluan ning anas ora gerutuk ya dipeleng nggo kaos kuning bocokun sing abange ngupai beli gak beli sakane ganjil kenek bae ning omah sila menti ya kon masa apa bae sing ngupai nya sing abange teka sila wis dipai durung sudah lah iya baka wong menang bae mau liake wah singkana sing kini lah kon ini cek riwen jakang nyocok ya dari nyocok apa jare ria loh kenapa kan wis dipai goran jaluk ora apa yang wong lagi menang dipai ya mini nyocok ya apa jare kita kecuali di kanin jaluk maka panas mini kok kalau beli nyocok serok ketika aku duwe utang dan jaluk mau sakane aja jaluk iku dika macelamit tuang kuyungan iya iya jadi jakang iya mau sedulur bapak teh macam-macam pola pikir manu siapa lagi sedulur bapak kan unsur kehidupan manusia bisa hidup itu ditopang oleh 4 unsur apa aja Kang? 1 unsur air, 2 unsur tanah, 3 unsur udara, 4 unsur api. Tanah ada makanya jangan jauh dari tanah kita, jangan jauh dari air kita. Sekarang wong Sleman dijauhkan dengan tanah Sleman, wong Sleman dijauhkan dari air Sleman. Maksudnya jangan sampian lahir ning Sleman, gede ning Sleman, mekaya ning Sleman, urip ning Sleman. Sing sedina 24 jam ngedek bumi Sleman pirang menit. Menit apa sih ngedek kayak yang metu kok nggo sendal tuh kak. Manjing ning omah anak rame kapan ngedek teh. Sing duwe sawah.
masih ngedek bumi. Lah makanya bakal uang masih sering ngedek bumi nih apa sehat uripe geger corona ya ora ya gore ya Sleman apa corona tingkat kecil ya ble orang ngaruh sawa yongkong kok cuma pun tingkat corona singaran puradan puradan ku racun tapi vitamin wah racun weruh kabeh wong Sleman nyen puradan racun ya tapi ora wedi ora bet untuk ngremet puradan blarat mangan cireng wis beli glegep ya kelar beli ora iya Sleman wah iya ora dia kenapa ya masih akur karo tanah enggal dina ngedek tanah Sleman ya ble sampean mau beli ngedek sikile blilok napak ning lemah apa yang terjadi urat saraf yang tersembunyi di kaki tidak pernah tersentuh efeknya apa gampang migrain laran gas apa maning bange kebek wis kita dipisah dengan unsur tanah, unsur air. Ya pada bae wa urip ning Sleman, genah ning Sleman, tapi anak putu Sleman wis jarang nginung banyu Sleman. Sing dinung banyune wong kanak-kanak. Ya kan? Kita lebih bangga dengan minuman yang bermerek. Ya itulah bangsa Indonesia. Iya, wong kanak-kanak dolan meng Indonesia, gawe pabrik banyu Indonesia, pabrik ning Indonesia, ngedole ning Indonesia, begitu bati digawa balik. Ki bocah. Kenapa kita tidak pernah berpikir untuk mengelola air kita sendiri? Anak putu Sleman gawe perusahaan air dewek. Dikedok dewek, diolah dewek, didol ning masyarakat dewe. Keuntungannya untuk kita semua berapa triliun aku per tahun batin banyu-banyunya kita didolening kita lah ya iya kita tidak pernah memanfaatkan air kita di dalam kehidupan tukune banyune wong kana ngangsuk wis blining sumur ya nona memang bener omongan wong tua pengencong besok sirang ngangsuk blining sor ning dhuwur ngangsuk iya dikucurna kabeh dengan kondisi ulang kabeh ya ini yang terjadi dipisah dari unsur tanah dipisah dari unsur air unsur udara ya termasuk pakaian kita sudah tidak mengindahkan tatanan iklim di dalam kehidupan Indonesia ngantore gaya Eropa nganggo dasi nganggo jas ya klekep ya le ya klekep apa resikonya enak beli kerja karena klekep blena akhirnya pasang kipas angger ongkop akhirnya pasang AC satu ruang satu AC dua ruang dua AC kalau seluruh Indonesia berapa triliun anggaran negara habis hanya untuk melawan alam dan kehidupan umai kita wis beli ngukur priwen kira-kira adem sing penting bagus gaya Spanyol ya separoli nyolong jendelane cilik lawange cilik akhirnya kok beda karo umah pengen adem-adem lawange dibagi loro ana lawang sor ana lawang dhuwur iya ora wis lawang dhuwure bae dibuka bari adem beli umahe wong pengen adem ora perlu kipas sekian enggak lumah kamerane kipas kabeh. Berapa uang yang dikeluarkan hanya untuk bayar kipas? Kenapa? Karena gawe umah ya beli ngitung tatanan udara. Ki angin manjinge sing di metune mendi gawe umah yo klek banget umah. Halo. Unsur apinya sama, kita sudah tidak pernah menggunakan api di sekitaran kita. Api ini nganggo gas kabeh. Ya. Lah ya iya wis langka. Kenapa wong bengen uripe sehat-sehat? Ya karena segane barokah. Kenapa segane barokah? Karena masak segati bismillah. Karena masak kening pawon. Arep nyulet geni ki bismillahirrahmanirrahim. Bener? Apa maning pendol kreke kari siji nretel bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bari aja mati sih ora. Barokah beli segane. Barokah. Kenapa? Karena akeh dongan barang sekian bismillah beli tika bruk banyu bruk beras
colok menti majare mah boro-boro donga boro-boro bismillah ya masak sega isine umbang-umbang maksud kang sok ditenana balik entas ngoyos wae tekap la ilaha illallah masih nyantil kabeh hari bokat kita mau dicolokaken jadi ana wong lanang ting jero ning omah kaya pot kos kudu tangan kieu bae bakal beli dicolokna tangan kieu ki lah kasih nyolokaken bari nyiduk banyu bari nyiduk isine umbang-umbang kabeh suka saya nggak jorna bah sing rasa menggemuju dewek katur kakun iya boro-boro nyolokaken bismillahirrahmanirrahim mugia segakin ki barokah Gusti barokah bismillah pun mataka la ilaha illallah dadi durung dicolok kadur kali colok serok banyune wanune iki sega isine umbang-umbang bareng wayahe mangan beli bismillah iblis kabeh sing mancing iya cokang wong wadon apa ya isti itulah Indonesia kok sing ngarane wong wadon kene kuwi saja maning kunan jelegenake wong yen beli di umbangan entuk liwat be diajak kanda lho iya ora di kakak ya iya wae balik ngoyos ya kan klambi masih cacing serangkai lah kasing ngentas itu juga agak berat dintasi bari dodok ane entok liwat iyang tok urip kowe enak sirat tok kosi karimangan kopora midang anu kita mayang ngoyos ya pegel wae tekang umah kapepian nak kasih ngentasi bakal dudu tangan kin gelaka sirat tok entok diajak anda wae dan makanya kula lemban jenengan sami berkaca dari kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi bahwa orang-orang yang mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala bukan dengan jalan lurus bertabur bunga tapi licin penuh onak dan duri di dalam kehidupan tapi bersabarlah ada keindahan setelah itu wis amine bae dikit wasing gampang ya ketemu karo keindahannya mah suwe dikahwa iya tapi alhamdulillah Anda akan sering menemukan kebahagiaan syaratnya jangan paraka karo Gusti Allah akhirnya bakal wong keparaka karo Gusti Allah selalu ngalem Gusti Allah anak tangga oli BLT alhamdulillah ya Allah berarti kita orang susah sedekah mono wis oli rasdok bocah unku kita sing dadi tanggane perak lho kenapa karena yakin sih bagi rezeki Gusti bareng bakal wong aduk karo Gusti Allah begitu ndeleng tangga oli banding-banding kuwen mending kuwen kosi kuwen bae mulak kosi kita membating iya ini kenapa? Karena tidak bersyukur dengan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala maka wong bersyukur makanya si mulia ya jadi lek dewek damang sentoka plesataken mong tangga pun mulia lho wis ya lah makanya orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala terus berusaha mendekatkan diri kepada Allah dia akan menemukan kebahagiaan di dalam kehidupan meskipun ora duwe harta ora duwe benda tapi uripe nyaman nyawang wong seneng kabeh ndelengkun oli rezeki alhamdulillah iya kan ndelengkun tuku motor alhamdulillah berarti bener atine borong pun membakon ndeleng anu wong tuku TV kanda kredit kunku kredit paling ya ya kayak sing kandanane maning mana sira ketukun aku kontan tak kredit ya kayak kina ya jawab ya kontan jemong bene dudu anyaran second kebal second jika sira oh jorokon bang sok kuat anyaran berarti apa hati-hati sampean bisa ana penyakit teh ndeleng wong sengit kabeh sesek wae weteng benar nebakan ndeleng wong seneng be jembar jagat Sleman kun mendeleng kun sesek ndeleng kun sesek balik-balik kampek bro makanya cobalah berbahagia melihat kebahagiaan manusia anak tangga tuku TV alhamdulillah tangga wis kuat tuku TV berarti mari menonton menene enak sepi lah ke bocah kun bakal menonton jerit-jerit baik kun ya iya adem li
Ada mana tangga tuku motor, alhamdulillah. Berarti mari nyelang motornya kita. Adem kan? Mau tangga tuku motor cuak-wakan, tas tongton, 4 bulan galak maning. Tarik dealer stop. Wis berarti hatine sampean ku penyakitan. Kenapa? Selalu iri dengan rezekine. Wong bakal ngucapi alhamdulillah lega weweteng. Apa maning tanggane tuku mobil, alhamdulillah kuat tuku mobil, berarti lamun senang sida pengantinan nyelange bliato. Adem kan? Oh telah tuke rioli jadi kan. Iya mang soli ya rioro akur mah. Makane sing akur ku bari oli. Mbak ora akur mau baru dikar pengantinan. Gawan aku nene diselang. Kenapa? Ora tapi bakal wong atine tentrem, adem, selalu bahagia ketika melihat orang lain mendapatkan kenikmatan. Duduk kita sing ngupai kapak ya anak sing ngupai, alhamdulillah ya Allah, beli sengsara maning bocah. Adem li. Barang dikemati nih penyakitan, ya sesek bae. Ndelong tangga tuku TV ngar. Pencap. Ya. Barang tanggal lor tuku TV sanek, ning kidule tuku motor Nmax, ning gurine tuku mobil Grand Max. Surane putak tuku Paramek gimana? Dia kenapa? Ya karena selama kian gula lan panjenengan sami tidak pernah bersyukur akan nikmat yang Allah berikan terhadap gula lan panjenengan sami. Menengah HP ini yang ribet bae dikemu. Ayo ikon harapan terus harapan belirang harapan wisan. Sampeyan tinggal karo cenguk ngerongokaken bongkan mulai bengi yang mah. Ya isu standar bae kita mah ya. Ya bae pengen suwe ya sore-sore beli ora bila perlu mah dikembul we mau ora. Ayo kok ngaji maning kok nembang maning. Bila perlu mariange kedik lah nembang. Kon nenek calu sekongkon munggah beli ora. Lumayan lus ana sawirani lho kemau ora. Iya ya kaya semono ka. Menari wong dewek mailo ke puas plus bae sudah kana. Iya boro-boro saweran bayar nang beli surah ilo ke makan. Tapi alhamdulillah lah makane Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam moga-moga biasa dipetik pelajaran kanggo kula lan panjenengan sami bahwa kekasih Allah Subhanahu wa taala selalu bahagia. Kenapa? Karena dia dekat dengan Allah Subhanahu. Meskipun kelihatannya tertekan, meskipun kelihatannya tidak punya apa-apa, susah, sengsara, hanya kelihatan di mata orang lain. Tapi ketika dia yang menjalankan, dia akan penuh dengan senyuman. Kenapa? Karena kebahagiaan hanya di mata orang lain. Ya, singarane seneng ku jare wong sing delengaken, sing lakoni durung temtu. Enak jadi kasan bakitin medodok ngomong-ngomong balik disangon ya sampean mendeleng kayak kita sing lakonane mau ya jare pegel-pegel ora amprok-amprok karo wong wadon bakal bengi ngamprak-amprak bae. Ya iya sing aran bahagia jare wong sing ndelengaken delong dadi lebih maji enak wong kemuyu duit, wong nangis duit, wong tukaran duit kampleng rasis. Oh iya, duit kabeh ya jare sing ndelengaken durung tentu jare sing nglakoni. Makane bahasane wong tua mbah wong urip kok kaya wong ndeleng gunung. Esuk-esuk bagus katone ditanjaki meruwet. Iya ora kan ya. Makane selalu kandhane bingung, aduh bingung. Wong urip kesawang lir sing kadoan bagus kaya lukisan dipareki ruwet ngampret. Oke iya senajana duit kebek sekantong mobil mewah nongkrong gelang kalung gemrombyong dekene ruwet sing nagih pating derontong percuma jual tampang pakaian serba mencrang hari ngomong gumlantang yen oleh utang
ruwet ruwet yen mlaku ake singadang. Oke. Oh, wis atur kaya enak ndelengaken. Wis kari rasakaken dedonga maring Allah Subhanahu wa taala mugia jembar alam pikire, jembar mata atine, jembar rezekine, lunas kabeh utange. Tuhan piang sing duwe mah. Amin ya rabbal alamin. Kula lan panjenengan sami peparing rahmat barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Kulang langkung saking kula nyuwun agunganipun pangapunten bilih wonten kelepatan atanapi kekurangan saking ungkapan kula awal sampai tekan akhir jare basane wong kanda kupat pirang-pirang kupat linyusul kupate wong Jagapura bokat kula wonten salah lan lepat kula nyuwun den pangapura nggih. Kurang langkung